Hah?
marang sang Yasulak.
yen aku kangen kangen karo selinamu tak saman-saman fotomu ning dompetku yen aku kangen kangen karo seliramu tak elus-elus fotomu ning dompetku. Mas, hancur hati pak.
kudu ngerti cara aja ditinggal kapribaden ketimuran. Yang sengeleng ke hiling apa kumasih kudaya pancini bener kandamu. Thank you.
sedang kuning agawe pikirku kumbing seleret irung tak sawang katon manesi ibu bunga yang lakon tadi tresno lahir
tete mong celaran perpisahan ditakso omah-omah wong tuane tresnaku ra bisa ilang mergo kelingan ireng manis tinaluri oh ora kena tinangno tembunge mos kumecep jenaranmu wong mau uga duwe kepercayaan kalaku undang-undang tembong natar tembong natar uga tembong kena lore kanggo papeling sedulur kang wis ngucap ngeter ake-ake kelaksana ono
Gih mengkong para kapan-kapan ingkang sampun sampur sedaya kulusun ingkang yang jemenang puasa sono pengen mengkong Terima kasih.
sik ingkang sampun nampi campur kula suwun ingkang semana kuasa sunung panjenengan monggo. Tinggal kapri peden ketimuran hamong koki sekeri ingsaman bahnya singeleng ke ingin hamong kumas iku budaya seni benar kandangmu mas aku lagi pleropi kumu kutu ngerti cara aja ditinggal kapribet dan ketimuran sing elengke eleng apa koma iku budaya Oh,
lama. Aku,
Sampai
yang ban torok ratri mong he leng mandi sing ngati setiapku iso atu wedi marang sang ya sulap li setro ning batinku rasaku rebekal sirna satgawa kendeng tresno banyu pengawan sinara canya ning bulan lera sewutinyan angerat buka kenangan neng taman surup taman indah
Kodosongo Papan kreasi Kodolanu di sing tua-tua walingi jahatilah sasat gawa kendeng tersenang
sinara cahyane bulan ler sebutinya ang merap kekenangan ngerasake napa mas mong sarana ning taman jeruk taman indah kutho Solo papan sarwono ning taman curug taman indah kutho Solo tapan kreasi modho lan budi sing tuwa-tuwa maringi jagat matur sepanjang
Tolong